Nanti nanti gitu. Barang. Aduh, lului kecepet. Lasis. Kok? Lama kali itu. Barang gue. Sepi nu nak jalan kini nu. Ayo. Biasanya kan ono bapak-bapak ini ketoki gedang nih. Kayak Iku robo iku. iya iku robo nak gunung. Goblok. Iku ada di kancane iku layangan terbang. Terbang ini iku. Artinya layangan enggak terbang. Iku layangan Iku sambutan. bilang nih. Nah juga. Ayo. Ayo. Nanti wis kau sawis. Lapo dijomo itu. Ya weh. Wah, enggak ya. Mogel kabeh aku nu. Tonton. Nah ini aku rek ono mangsa iki. Ono arek dulu tuh. Wah, pantes iki penak iki. Kerjai. Golek mono ya aku. Iku mang sapa sih jenenge iki? Embu mari anak sopong ngono mau. Aku gak dhewe. Golek ya kowe. Ayo we, kena kono me. Kok lak mae dari tumpah. Rek. Sio, macam sih. Ada ngono. Yo, mati balik. Golek ya wis suwen. Nah, jare. Awak gerek melayu-melayu. Wis turu kene wis aku sih. Kok mantuk ngene. Kok itu malang ya nasi. Kenal iki. Lah apa ya? Aku Nadia. Oh, Nadia lu. Ya kon. Temen ah. Yo. Apa iku? Delok pemandangan sing apik. Yo. Bruh. Sae sopo? Ayo turu. Roll action. Nanti nanti gitu. Barang. Mata. Turu-turu di me. Oke nih. Yo kene sik kene. Oh iya. Siapa? Terus siapa? Merem. Eno. Siapa? Iki apa iki? Ayo. Anli. Sik. Lah turu. Kok tangan baca ini. Iki enak iki. Siapa? Kan iki gonan iki lho. Lho. Hei. Dok mua. Cek kan cek. Wow, pae